Alhamdulillah pada kesempatan menika kula panjenengan sami taksih tinakdiraken dening Allah Subhanahu wa taala saged bermuaca bersilaturahim hadir wonten ing majelis menika. Saperluan dherekaken sene wontenipun pacar akad nikah antawis derek Ananda Ike Aprilia. Putra putrinipun Bapak Sumarti pikantuk sederek Abdul Karim. Putranipun Bapak Yanto. Wonten kesempatan menika kanthi kahanan wilujeng boten rupido setunggal punapa. Para bila saking menika monggo kangge mujudaken syukur kita menika bi qauliyah kita ikraraken hamdalah. Alhamdulillahirabbil alamin. Dan ketelumpen salawat wa salam mugi-mugi ya tetep kunjuk katur mateng junjungan kita Nabi Allah Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang pangajab mugi ya benjang wonten dinten akhir dinten yaumul kiamah kula taala panjenengan sami kalebet wanipun umat ingkang tansah pikantuk syafaatipun. Amin amin ya rabbal alamin. Pilih sampai ingkang kula hormati saderengipun akad nikah melaksanakan sarangan monggo acara menika kita bikalan kita wiwiti kanthi waosan basmalah. Bismillahirrahmanirrahim. Mugi-mugi yo kanthi waosan basmalah kala saged hanjalari lancaripun akad nikah wonten ing kesempatan menika. Bapak sekalian, keparenga kawula matur khususipun dumateng panjenenganipun Bapak saksi kekalih Gusti ingkang rawuh wonten menika majelis. Pilih kala kepengker sedek calon pinanganten sarimpit sampun dugi wonten ing kantor urusan agama Kecamatan Wonasri. Saperlu melaksanakan rafa itu pemeriksaan calon pengantin. Walhasil bilih ngipun kantor urusan agama Kecamatan Wonasri bilih sederek Ananda Ike Aprilia putra putrinipun Bapak Sumarti menika estu mboten wonten halangan cara hukum untuk melaksanakan pernikahan kalian Abdul Karim bin Yanto. Artosipun mereka berdua halal untuk menikah. Leres napa leres? Leres nggih? Leres kok ora yakin ngono. Leres nggih? Yes. Wontene wali nikahipun inggih menika Bapak Sumarti. Pak Sumarti menika bapa kandung saking sederek Ananda Ike Aprilia. Leres Pak nggih? Alhamdulillah. Pramila saking menika Pak Sumarti niki pemeriksaan sampun cekap, saksi nggih sampun nyukani kesaksian pilih putra putri kandung panjenengan estu mboten wonten halangan secara hukum untuk melaksanakan pernikahan kalian Abdul Karim bin Yanto. Mangke ijab kabulipun saged dilaksanakan piyambak nggih? Wakil. Wakil jenengan. Lah napa kok wakil? Wakil mawon. Wakil tindak pundi ngoten diwakilke. Niki kan boten pripun? Wakil. Wakil tenan. Mboten ketun. Yakin. Nggih sampun Pak Sumarti menawi mekaten monggo wakil wali nggih pasrah wakil wali dipun dherekaken bimbinganipun saking Pamutin. Monggo jawab tasrah kula niat panjenengan makinaken agak dipun dherekaken Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Kula nami Sumarti matur datang panjenengan. Bapak Naib panjenengan Aturi nikahaken yoga kula asri. Astaghfirullahaladzim. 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 Alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Fa ya ayyuhal hadirun rahimakumullah usikum wa iyaya bitaqwallahi faqad fazal muttaqun. Ya akhina fillah Abdul Karim bin Yanto zawwijuka ala ma amarallahu bihi min imsakin bi ma'rufin aw tasrihin bi ihsan. Ya akhina fillah Abdul Karim bin Yanto angkahtuka wa zawwajtuka Ananda Ike Aprilia binta Sumarti mauliyata abiha mewakili mimahri milyun wa ihda wa thalathuna alf wa khamsatin wa ishruna rubiyatan halan. Saudara Abdul Karim bin Yanto, saya nikahkan dan saya kawinkan kepadamu Ananda Ike Aprilia, putri kandung dari Bapak Sumarti yang walinya bapak kandungnya sendiri. Bapak Sumarti telah pasrah wakil wali kepada saya dengan mas kawin berupa uang sebesar 1.031.025 rupiah. Saudara bayar tunai. Saya terima nikah dan kawinnya Ananda Ike Aprilia binti Sumardi dengan mas kawin tersebut dibayar tunai. Dibon saksi sah ya? Al-Fatihah. Barakallahu laka fi aqdihima
اللهم ألف بينهما كما ألفت الدين وألف بينهما ألفت آدم حواء وألف بينهما كما ألفت موسى وصفرا وألف بينهما كما ألفت محمد صلى الله عليه وسلم وسيدنا خديجة الكبرى اللهم ألقي بينهما المحبة والوداد وارزق لهما من النسل الصالحة من البنات والأولاد ووسع عليهما من الرزق الحلال ما يكون لهما كفاية وذات واخفضهما من قيد الخلق أجمعين ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعيننا واجعلنا للمتقين إماما ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين الحمد لله رب العالمين الفاتحة بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam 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 sallu ala Nabi Muhammad. Pinangga sami ingkang kula hormati, khususipun dumateng panjenenganipun Bapak Sumardi, alhamdulillah upacara akad nikah sampun kalaksanan kanthi lancar. Mboten wonten rupiah setunggal punapa. Lan mila detik kala wau estu-estu samengipun share ki pemerintah bilih putra putri kandung panjenengan sederek Ananda Ika Aprilia kalian Abdul Karim estu sampun halal lan syah sebagai suami istri.
Para belas saking menika kawula mriki selaku petugas yang perintah ada musa kedere-dere akan tutungan mateng Gusti ingkang maha kausa Allah Subhanahu wa taala. Mugi yo pinanganten saripit estutan sesaged mina rumah tangga ingkang bahagia, rumah tangga ingkang sakinah, mawaddah warahmah, kebak barokah, dipun paring istiqomah ing dalam ibadah dumateng ngarsa dalam Allah Subhanahu wa taala, lan mugi yo enggal dipun paringi amanah arupi putra utawi putri ingkang soleh solihah ingkang tansah satya ngabekti dumateng tiyang sepaipun kekalih migunani dumateng nusa bangsa taminipun la ilaha illa kalimatillah. Dherek-dherekaken berjuangkan agamanipun Allah Subhanahu wa taala inggih menika agama Islam. Ingkang pungkasan Pak Suwardi saha keluarga kawula selaku petugas yang perintah bila ingin kawula laksanakan tugas menteri majelis menika wilayah awal khatal akhir kathah kelentah-kelentunipun kathah khilafipun kawula namung saged jenengipun sesambut trumak somo wa akhiran wabillahi taufiq wal hidayah wa ridha wal inayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat ya, sama awa ya. Sama awa ya, Dek ya. Pak Mardi. Mas Dewa, saya sabar ya. Saben dino rasane ra karuan, ngombe kopi legi ning rasane pahit tenan. Mangan mangut lele rasane kok padha tempe. Apa kaya ngene rasane wong ora duwe. Cintaku mbok yo sampun le nesu kabeh iso rasa kudu nganggo matutu emanen paras bagus mudak beda karo atimu rungokno tembangan manisku. Sayang ngapunten saestu yen durung saged nuruti apa karepmu, tapi aja sumelang ana dina liyane bakal tak upayake mbuh kepiye carane. Tresnoku ora bakal luntur, sayangku ora Janji. bakal goyah senajan kahanane bubrah. Aku bakal setia, ora mungkin mendua. Matur suwun sampun ana ngancani neng saben dina. Berkah talenta. Ampun mecucu nggih sayang. Aduh. Sabar, sabar. Cintaku mbok yo sampun le nesu kabeh iso rasa kudu nganggo matutu emanen paras bagus mundak beda karo atimu rungokno tembangan manisku. Sayang ngapunten saestu yen durung saged nuruti apa karepmu, tapi aja sumelang ana dina liyane bakal tak upayake mbuh kepiye carane. Tresnoku ora bakal luntur, sayangku ora bakal goyah senajan kahanane bubrah. Aku bakal setia, ora mungkin mendua. Matur suwun sampun ana ngancani neng saben dina. Berkah talenta.
Thank